padha turu sore kanca dolanan ning coba padang bulan padange kaya rena remulane sing awe ngelingake aja padha turu sore yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane ngelingake ayo kanca aja padha turu sore ayo kanca dolanan ing jaba padang bulan padange kaya rina rembulane ngelingake ayo kanca aja padha turu sore kanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane ngelingake ayo kanca aja padha turu sore ayo kanca dolanan ing jaba padang bulan padange kaya rina rembulane ngelingake ayo kanca padha turu sore dolanan ning coba padang bulan padange kaya rina ngelingake ayo kanca aja padha turu sore yo prakanca dolanan ing jaba padang bulan padange kaya rina rembulane ngelingake ayo kanca aja padha turu sore ayo kanca aja padha turu sore. Sorry Pak Gu. Anjal umik. Weh. aku ya gawe iki nek wong kok kedirian rukun nanggon seni ya karang ya bojone dadi nanti-nanti ya rukun nanggon seni ya dijak iki pakedange mirak-mirik no jeblok go dor saking serone iki Pak. Kok menjiro-jiro iki to? Pat. Mas tak iki Mas. Rasa pelit-pelit to. Wah. Lo. wis Lo. kekuatane ping semono kok aja dipeksa-peksa Bisa kok aku tau main iki seru kok. Seru kok. Ayo Nek, sampeyan nyepeleke to Pak Jawa iki. Angel didol dhisik. Apa nih? Kuwi. Didung apane? Iki janjane ngono jiwa kawat dari kepiye to? Sekolah kok. Cah sekolah kok ya ini benyanyian tekan kene. Ah, jiwa kawat dari bal lulusan kok iki kok. Ah, iki SLB lulusan nyarak tenan ke. SMA penerbangan mulane do pinter musik penerbangan apa? Aduh. Penerbangan saka ngedrop kok ngedrop. Cek. Yo, salam sik, Dang. Heeh. Nggih, assalamualaikum. Iki kok Mas, mbok ayo biasane ae lho. Iya, pelit. Kok danane nipis, Bang? Wah, gak nipis kok ana suarane cemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dateng Pak Presiden Dusun. Jambean. Wah, warga Jambean go ayu-ayu. Bagus-bagus nih do cacat. Kok cacat piye? Sikile slen.
Sikil kok selen anane sikil ki loro kiwara tengen. Ayo selen to nek sing tengen kabeh takon ngepot. Lah milih to. Don, Mesti milih kuwi to. milih kentet. Ning endang ki sikile mlethek ora kuwi. Meletek, Mbah. Ayo. Nek wek edang ki ra mletek. Peloh. Pepelah apa nih? Wedang, aku weling. Nek pelenan aja nang palang titis. Anu apa? Nek ku ngono palang titis kowe yakin. Doke asin. Dilalah. Iki sing mlethek iki nendang ora ming sikile. Apa nih? Bokonge. Tangane barang. Ora tangane bokonge mletek. Nek ngarep lan mletek. Kancane ra nggo sepatu dhewe kok. Ayo teh Kocak tukang gaul topeng. kok. Weh. Ayo TK cok nyokol kuwi. Ngarang lu tekan nyokol kuwi lho. Ayo TK nyokol kowe marai bekok kok. Iki wis kenalke ndang bareng ki kenalke sih. Nami kula Endang asli. Asli. Ayo asli. Mau namanya asli kok. Nami kula Endang asli. Awakku lemu kakean isi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus dimiki ngono kae. Sik, tak tekon Apa? halune piye. Ayo meni. Nami kula Endang asli, awakku lemu kakean gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus dimiki. Ora dirangkul, dicandak. Heeh. Terus di Gebuki. ketemkat gebuki. Wah, yakin iki. Ajana kaya glondong. Kowe sengon. Iki johar. Wah, iki pete. Malah hangat kok ki Pak. Jengkol. Wah, iki ra dua alas. Kerban demit. Yo. Siap ini gulon ngomong meneh. Siap. Alah, mbok yem ki napa to, mbok yem? Bakule tempe kok dadak. Mbok yem ki kok. Gembusnya Pak, kok gembus. Tempe gembus. Wek majo. Basiran jejege. Rumah dang, Bang. Urung ngambil bumi merowo mesti digurup ketoke. Lah nyiape ki aku basa menungso kok barisan kok basiran. Pun jenengan Kowe ngerti menungso? Bapak tak kira menungso berarti. Tak kira menungso kowe. Wah, Saene wedhus ki lambene nang ndi? Ket biyen ki ana ning rai nek lambe kok. Ora lambe nang rai. Ana ngendi? Wedhus ki lambene nang mburi. Weh, kowe kok apalkan nek karo Ayo wedhus. mari. Nah, tenang. Weh. Podo tenane. Mulane. Nek wedhus arep kawin ya iso kowe. Ayo iso. Oh. Pak Jawadi, sampean tau ngerti pot caleng suarane wedhus? Wah, ayo rungono celek kok suarane wedhus. Ayo iki mau. Oh kuwi. Kowe rasa melu wedang kowe sutat kowe melu-melu kowe. Tak pateni kowe yo. Wani apa mateni apa? Alah, aku ora kowe jane nafsu kowe. Celeng iki. Ayo nafsu lagi. Ayo prakanca golek cewek nang jambean. Sarang bambu ya. Ayo. Kowe ora kok sinis baso ayo. Ah jane yo tak jambro nang KUD. Kok KUD? Eh? Kok KUD koperasi kok. Ah tak jambro KUD. Ane kok ngene iki cah SMP. KUA kok. Sampun merja. Yo, ayo bro kanca. Ayo pro konco ngawaruna rukune Islam yo iku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngati kaping pindhone lakoni salat
Sengko lah iki. Hei. Oh. Iki kok masuk dilot meneh tok. Alah kok pateni lho kowe iki tukang son iki. Aja de bojo tukang son. Napa to? Ayo aku tates metu kok tates wae. Aja nyepeleke tukang son ki duwite akeh. Duwite akeh yang cilaka. Kok iso? Wis dadi tates tok kok. Wah. Nek ana keterangane. Iki anak boe gendet yakin. Piye Mas? Dhuwur apik-apik. Ngisor kok alah. Ya Allah. Jane do katokan ora to? Mbok katokan ora kowe iki. Tetep tiliki kok nek wedok-wedok katokan ya lan Kentet. ora ngono lho. Sesuk meneh iki mbok yo dikatoki. Iki katokan ora? Ah klabine mewah kok ngisore kok alah. Iki. Oh alah mulus-mulus. Kepala ora kuwi. Oh sempakan tok piye? Oh alah. Ya ora apa-apa Tet. Muga-muga paling lancar rezekine. Keseniane paling bebas. Esuk itu rezeki untuk sumbangan meneh katoke. Saiki wis ana klabine apik, katoke esuk sumbangan. Nek saya bengi iki kowe ngake sumbangan Bagus. ono. Nun, Sampe nyumbang apa piye? yakin bengi aku nyumbang. Tenan. Weh, tas siji lho. Kelas 1. Tas pirang meter? Ah pirang meter? Tas siji pirang meter kowe? Nek 2 meter nek iku. 1 meter kok piye kok pirang tupet kok ngono kok alah. Walah. Gak sikile mretek kaya ngono ayu-ayu kok cacat. Wah, Sikile selen to. oh iki ayu. Ya ayo wong wedok. Heeh, ini yakin saka ngarep Lydia kandung. Saka mburi waduh. Lipek. Ribet ki apa? Tepos. Oh. Kator pos Boyolali. Pokoke tepos kok kane mlari. Tak kira nek Subroto. Ngarang. Bukan apa? Lari. Tuku jadah campur ongel. Ayo ngibadah ning watu jengel. Ndak gemak lonteng. Krasa penak ala dengkeng. Dadek sawang ngarepmu. Sawang sing ngarepmu kuwi. Iki. Wah, yakin iki. Bodine jan apik banget iki. Wah, ngarep kok kopata. Hei, nek ngarep kok kopata, Nek mburi El Sapek. ngiringan. Miringan, waduh, Vespa. Sing kiwa? Walah, setange. Nek Setang. busi, Ora ono. ana, Ora ono. busine nang ndi iki? Ya, tukang kowe delok bojone. Ngirit. Ayo. Ya. Wajib ngain lanang wadon loro ngilmu. Aja leren yang durung bodol bojomu. Jolke ya nek bodol ya. Ya. Ayo Mas Dawaji Mas. Jono kayak SMA. Sampun Wajib ngain lanang wadon loro ngelmu. Wajib ngain lanang wadon loro ngelmu. Aja leren yen durung bisa ketemu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Kain lanang wadon durung ilmu. Wajib kain lanang wadon durung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Wajib main lanang wadon loro ngelmu. Wajib main lanang wadon loro ngelmu. Aja leren yen durung bisa ketemu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Lanang wadon durung ilmu. Wajib kain lanang wadon durung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Aja leren yen durung rusak bodomu. apa yuk? Aja leren durung rusak apa? Kok dindek piye? Rade bojo ngene iki. Kuwi. Mbok iya iki meni. Aja leren yang durung rusak de bojo. Ora de bojo apa kok iya? Oh alah, Arep bapak apa piye?
Nang alam donya iki kudu di bojo di turunan. So warisanmu kupatane ambek sapa? Walah mah. Ala. Sapa? Oke tak kancaku kentat. Sapa? Kentet anake sampean. Kok rupane kok ora kok sampean? Ora. Mak Endang ki? Kok ben? Sapa? Sapa? Iki mrene kentet. Kok men kaya aku? Aku ki manek kentet ngene iki. Ayo kok kaya aku. Sapa sing ngomong? Kowe mau? Muni piye? Mau kae. Muni piye makae? Ya muni mau kae. Kamu ndak ambuh kok iki ngeyeng ndang. Kowe sing ngomong kok. Wong muni kentet ki anake Pak Jono ngono. Weh. Ngawur. Sapa? Kok kentet kok anak Pak Jono? Jawadi. Wah ya. Mantan lurah. Wah lurah kok ndlidis. Sapa? Kae. Yakin kae kan drijis ra umum kae Pak Lurah Jawadi kae. Kenal aku drijis apa kowe? Sapa? Kowe. Saya takon. Saya takon sapa? Kok iso ngaran-ngarani wong? Sing arane sapa? Kena pasal lho kowe. Pasal piro, Pak? Pasal piro? Lali aku ora apal pasal. Wah, pasal loro. Apa kuwi? Wah, kowe ora ngerti? Urung. Gana tekon. Tekon kepiye? Pasal piro? Tekon sing ngerti. Oh ya. Ngerti apa ora? Ora. Tekon aku sing ngerti. Ya. Piro? Ambo. Yo. Damar apa lilin? Buyar apa kawin? Anak aku tetep milih buyar nek urusan. Sapa? Oh, malah kita milih buyar. Oh, Matet. Gajari milih buyar. Pak Go, sampean milih burine. Buyar. Burine kuwi lho. Apa kentet? Wah, ayo celik Dan. Ora edan baru kentet. Edan pancen. Ya nek ndongake ki lho. Jiwa kawedar iki lagi acara apa wae, murah meriah sing penting ora rugi. Ya ora rugi, penting salon. Salon. Heeh. Sing penting sok ngono tuku peniti barang Iso ki lho. peniti, iso tuku biting. Alah cukup. Yakin. 200.000 wir apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa pujuk. Kowe entek 200.000 ora cukup lho kowe. Kuwi DP-ne kok ngirung teruske selak gaji wae. Ning kowe 200.000 ngeteke sesasi rantek. Ah, wet aku nak nyekel duit kok. Alah gitu kuwi lah mudi jajal Iya. gelang lambemu. Yo. Yenmu apa? Ono sing request keperanan. Oh, Apa? keperanan. Hah? Keperanan. Terus apa? Ya wong Oh, tak kira rahasia. ru celeng. Wah, Cara ndasmu kuwi. Aku la wis kandha ciuman. Udu kuwi. Apa? Gus endi? Ndang. Oh, tahu Mas modar kok. Mas Afril. wah gawe-gawe tenan iki. Aku Ale nyileh kok. Oh. Toko tahu ditamper petis ketoke ayu kok gembol linggis. Eblang gentak sawo mateng bapakmu mentak lambokmu. Mateng. Cangkeme ndang. Lanjut nek rambokmu sapa sing meteng? Ana laku ngalor kepethuk ular katokmu kombor nggo ngesalemper. Laku ngidul kok nyikut dengkul katokmu ciut lempere. Jedul. Yo, terus ke. Sok jaban sok do ngantuk. Iki lemeng Kok meneng dadakno wae. lemburi? Lemeng meneng wae iki terus ke jaluk apa? Keperanan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sambodo wicaksana lan latya ing karya Kepranan sola bawate nyoto lantik wasi sing witara wiraka sarta wirama nyoto dika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang sayang rembaka dina kelawan bengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka
sorotin netramu yen rasela sajroning batinku luput panggraitanmu ana tresno sajroning atiku kaplanan solabawane nyoto lantip oasis sing wicara wiraka sarta wirama nyoto dika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresno kang saya krembaka sayang rembaka dina kelawan wengi sliramu tanti-anti wong ayu ta impi-impi saka soroting netramu yen rasa sajroning batinku lupa panggraitanmu ana tresno sajroning atiku Ayo kowe nang bidang, jodone kae sak abang kae kowe. Melek meteng gasik kowe. Apa? Ayo apa? Yo, ayo nanti. Oh joget tak ngeyek e. Duit kuwi. Duit. Siapa? Kowe dene apa? Kowe. Wah, kowe ngopo? Aku sak ngomong kowe lah. Wah. Ih. Ya Irfandi ronce kembang. Apa? Ya Irfandi kok. Mripate Pak Teguh iki dadi ciut. Mripate dadi ciut iki Dadi lho. mah numet aku. Nyawang ngene iki jan malah munek aku. Ya Irfandi ronce kembang. Agambange mubian gayu. Aku kelingan zamane Jatun karo anu Pak aku yakin iki. Pakeno bae wah. Ngondan mawe biyen walah nggo torong papat. Main nang wacanga untung curan iki. Yo. Ya Irfandi rote kembang wangine mobian gumilang wedhus sira menga-mengo miturut dawuh pangeran ronce kembang wangine mobian gumilang wedhus sira menga-mengo miturut dawuh pangeran monggo tindak ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ra kana semaya ya Irfandi ronce kembang wangine mubir gumilang aja sira menga-mengo miturut dawuh pangeran ya Irfandi ronce Andang, kembang goleki cowokmu dah. Yo. mubir gumilang aja sira menga-mengo Dang, rene dang. miturut dawuh pangeran monggo nangka ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ra kana semaya. Alhamdulillah. Yem. Itu apa Mas? Lagunya apa Mas Toyib? Oh, lagunya Pak Jono sing gayeng. Maendang asole nang maen. Rapi iku asale aga. Wes iki bala udur. kok ya ana wong melas karo kowe ngenehi duit barang Duit 2.000. Ora dipeknya. weh alah Jo gitu ku ya bojomu. sing tak wayahe nek
Wiki layat karo kowe. Ledasmu aku udah pengen mati kok. Jadi muga-muga kok karep nyenengi bojoku apa? Kok muga-muga kali mati. Ya. Gitu ya. Pak Go. Nun. Terus apa iki? Iki terus alah apa to yem? Sewadono wani pira? Ame ngusul. Ame ora ngusul meng abang tok sewadono. Ana 10.000 ngene to. Yo. Amanot. Mar maju gerak. Ayo Mas Afril. Ayo, Mas Awul. Delok apa Mas sampean? Sidorondo. Sayangku sing ayu dewe. Rasido. Wah kok Rasido mutung kok Juran. Kok ngentek kok ngono. Burung apa bakal tak usahake. Ayo Mas Afril. Sampak wae. Gendang. Yo beda-beda jatahe kok. Oh, yo kok tak jatah. Dados yo, lagune apa? Lagu manut. Manut Indah. Mas Prek tututi kendang ya. Ayo Dang, cepet. Sayangku sing ayu dewe. Burung apa bakal tak usahake. Ibarate saisi bumi kowe. Sing danang pacarku ati. Sayangku ning kowe ra iso disepit. Ora bakal ndor, ora bakal Rungkah pun tembus tekan kayangan, krungu swaramu, swara tangismu. Ora bakal cukup lautan mangsi. Mungkin indah ayumu kaya widadari. Mungkin iso hente ewonan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Oh sing tenang, aja kuwatir, sayangku ning kowe ora bisa disakit. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Aku kampus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangismu. Ora bakal cukup lautan mangsi. Mungkin indah ayumu kaya widadari. Mungkin iso hente ewonan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Ora bakal Cukup lautan mangsi, ngukir renda ayumu kaya widadari. mungkin iso entek ewonan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Yo. Siap. Sedaya pamit ampun kami kena. Kesel loh. Jak numpak jaran. Jaranan jarane ireng-ireng sing nunggang ganteng-ganteng sing kiring padha gendeng jek-jek nang jek-jek dung tret tiba kepecah. Hei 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 hei
Yo. Pak San. Jaranan jarane jaran kepang sing nunggang klambi abang sing wedok padha Sedaya pamirsa sampun sami kelo kula wong diunan sami mangepo-epo sedaya pamirsa sampun sami bubar kesenian monol kados tanan kepang rame titane anggone paparangan padha pepengkalan padha tetunjangan prajurite panjang padha salah tunjang pamaine kabeh padha nunggang Kidul kae apa manuk Baladewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra muga mulya kidul kae apa manuk Baladewa onde-onde Jawa ayo para kanca taat mereka agama ben uripe ayam tantra muga mulya kidul kae apa manuk Baladewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra muga mulya kae apa manuk Baladewa onde-onde Jawa ayo para kanca taat mring agama ben uripe ayam tantra muga mulya kae apa manuk Baladewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra muga mulya apa manuk Baladewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat mring agama ben uripe ayam tantra muga mulya. Weh, nek dadi kok sing diparani sing nggon ayu-ayu wae kae. Iya iya.
Slompret, slompret, kampul ngumpul Bendang ria Carake panyoplang marake ngiger Macan manggap, megap Kan dadi kaya krasa lara barang kowe iki. Meneh ora. Ning sisih kidul tanah Jawa dumun ana segara kang nyata gedhe ombake Kulung kumulung ora kendhat saben wayah ora ana jalma kang nyata wani sablondo sumunar uga nang semake ra angger dewa bisa nyengsekake aku jog grogi di telame Mak Endang love you Mak Kowe iki napa jare joget malah watuk-watuk Basuki. Wah, katanya bapaknya loh, Wi. Pak, tolong Pak. Wah, kalau caci le jebol. Kayak carry kayak tekennya carry. Kreasi Putri Rodak ya kowe iki lek mlebu dikik pamit apa piye Wah dipamitke Saya tak pamit piye, Pak? Ya, pamit Dang. Ya. Sampe tak pamit ki to. Siarke ora iki. Siarke pamit ke. Pamit ya mlebu gandengan. Kanca muda jambean. Aku yakin biyen jambean kobro ki lah. Dadi penyakit lakang ki. Kok penyakit lakang lho? Aku bro jambean biyen itu. Selamat datang seruan kami. Selamat. Ya pengen jogetane ngono kuwi kok penyakit lakang kok. Iki zamane Pak Yar. Pak Yar iki wong oleh Sukorini. Ben wi. Hongke hongke. Ya. Ya mlebu Mas. Hongke hongke. Nek aku tak bangun aku ora mlebu. Awas nabrak. Ayo. Ayo hongke-hongke mau kok. Sing nyanyi sing mburimu kuwi lho. Sing kuwi. Mas Afril. Sing kuwi sing nyanyi. Kobro apa ora? Oh, jaluk kobro ya. Instrumen merot apa? Udute.